Idian iki. Gong, ayo selak Padang. Padang apa ning jero bumi kok Padang ya. Raden Gandamana mesakake temen paduka Raden dene kaya mengkono kahananmu. Aduh Yayi Gandamana. Kaya ngaten iki uripun dintepi watu semono-mono. Oh, ya nek menungsa kaya ngono ta ya. Kaya mentalane kuwi. Yama Widura wonten dawuh bapa. Coba tak tamanane. Aji kemayan wak singkirake watu iki tak waluyake Raden Gandamana. Sancot gumregut manjing samudra treng wiraganya. Aduh, paduka menika sinten? Kula Begawan Landak Seta. Iki mara tuwangku Yayi. Syukur mangayu bagya siadi tinemu Rahayu Basuki. Kula sanget boten nginten bilih kateman lampan kula ing kados mekaten. Raden, aku mung bakal ngaturi wuninga marang jengandika adhedhasar ature mantuku si Yama Widura. Lamun to sejatine sira iku dipaeka dening Harya Suman. Kula nuwun sewu, nalaripun kados pundi kok kula dipun paeka Harya Suman? Yayi, sejatine waleh-waleh apa nawala saka Pringgondani disalini dening Harya Suman. Niate kang cendhala mengkono mau dilambari rasa sugih milik kepengin gawe cilakane Yayi Gandamana. Nawala saka Prabu Trembaka disalini ingkang surasane penantang. Mula bareng siadi dinuta marang Pringgondani jen tanpa kanthi, Harya Suman weruh-weruh wis nggawa bala segelar sepapan ngranjap wong Pringgondani. Mula siadi nganti bingung. Nggonmu mapanake paningalira merga saka pakartining Suman. Ngertiya kang miwiti ngranjap siadiku uga prajurit Ngastina kongkonane Harya Suman. Kawimbuh prajurit saka Pringgondani ingkang dasare wis gething keburu sengit marang prajurit Ngastina. Bareng siadi gumebruk ing Bantala Tanengen Purwadaksina diseret kongkonane Harya Suman siadi dicemplungake luweng ditablek watu saka dhuwur. Ananipun kakeng crita kanthi cetha wela-wela merga aku neliti wiwit lekas sekawit mangkate Harya Suman saka negara Ngastina nganti siadi katriwandani. Wah, Harya Suman
Lho, Raden Gandamana. Aduh panemban. Lajeng kados pundi lampan menika mangke? Wela dalah. Yama Widura. Memanu ana lakune Raden Gandamana iki mengko bisa mbilaeni negara Ngastina. Puting Nala Senata Agung Prabu Pandhu Dewanata cumengklungen angrantu praptane kang dinutengkar dinenggih Rekyana Patih Harya Gandamana tambuh ingkang ginalih jroning wardaya kawusa kocap saking katebyan kumaliyang lampahing Raden Harya Suman kanthi harawat waspa. Oh. Watananira layu kumel hujan ramaratani sinuwun ngaturaken ketiwasan. Kok rame-rame ya kene kowe nangis. Ana apa, Suman? Ana apa, Yayi? Bato napa, Suman? Kulanipun kula paduka utus memanuki lampahipun Kakang Gandamana. Jebul mboten lidhok ujare wong daplok prapting negari Pringgandani. Dumados perang gegempuran Kakang Gandamana dipun rencak dening tiyang Pringgandani. Kinarya bal-balan boten saged bangga. Rinanjap panah saking kiblat sekawan. Sineret kacemplungaken ing luweng katablek sela dening yaksa Pringgandani. Kakang Gandamana ndeling kewuh paduka sakmangke gugur suwun. Oh. Piye Yai Prabu? Nek ngono pancen ora kena digawe becik buta Pringgandani. Aku wis mbedhek wiwit ngarep. Layak surasaning Nawala. Nyolok netra. Wani karo panguwasan Yai Prabu Pandhu. Eling-eling buta rawruh ing tata, ora ngerti dilabuhi kabecikan. Aduh. Kakang Adipati ngantos putek raos sing manah kula. Samengko ngene wae. Harya Suman tetepno wisudanen dadi wrangkamu Yai Prabu. Kanggo ngawekani tekaning bebaya aja nganti komplang dampar kepatihan. Nggih, ngestaken dawuh. Nyatane si Adi dipatihi dening wong liya. Ora ana kang condong, ora ana kang cocok. Nyatane ora nganti sak siliring bawang wis mati Gandamana.
Yayi Haryo Suman sira ingsun keparengake nglungguhi dampar kepatihan. Sawise mangkono tata-tata ngrakita wadyabala kinarya jaga-jaga yen to nganti ana pangamuk ing buta Pringgondani. Ing ngestaken dawuh sinuwun. Cetha ngengrengane Duryudana. Wah, kabaripun sing ngandika sampun kawisuda kados patih negari Ngastina. Iya, kula nderek bingah paman. Syukuran tawunen Bandha Branapicis nggo seneng-seneng sak sedulurmu Kurawa. Nggih, paman. Suban, Kakang. Kowe wong elek gedhoamu. Kakang Gandamana. Ayo munia. Kakang Gandamana lak wis teka pati. Teka pati saka gaweamu. Kowe golek suwur kena, golek kuncara kena, golek sugih, golek pangkat kena. Nanging aja ngidak-idak karo kancamu. Alah. Mati aku. Kapake ora tak pateni mulak rusak awakmu. Wis. Kuwi apa? Telek witik.
Diulu. Diulu. Aduh mati aku kaya wong julik wong akal ukil. Kowe mungsuh Gandamana dadi emput. Hei! Tanganira ayu gumel gucemrah maratani andaya kula nyuwun pitulungan sinu Kang Mbok kula nyuwun pitulungan Kang Mbok iki sapa iki kok tangise kaya ngono ki sapa? Tobat iki sapa ya? Kula ingkang rayi Harya Suman. Cangkem kula suwek. Pun suwek kapres kebak telek kados. Ya kebangetan ta ya. Rambut mung kari arang marang wis dijeboli dhuwur. Iya. Nanti kaya ngeten. Kosek to kok suman-suman piye? Gandamana tasih gesang. Jare Gandamana teka pati. Iya, sak ngertos kula pecah nanging sak mangke ngamuk wonten negari Ngastina. Kula inggih mboten dosa lan mboten lepat dipun pilara ngantos risak badan kula. Nitik pendiranging mripatipun Kakang Gandamana kados tiyang setanen. Mbok menawi pancen menika dipun damel kalian wong pringgondani ketitik sak mangke nguwuh-uwuh nantang-nantang badhe mejahi Prabu Pandhu. Wah, kaya ngapa dapure Gandamana? Kakang Dipati badhe tindak pundi? Lho, kowe Gandamana? Inggih. Apa yen aku wuta mbok kira tekan batinku ya? Suman ora dosa ora luput mbok pilara kaya mala satu kewan. Nganti rusak bubrah budayane awake. Aku sing ora trima. Menapa Kakang Dipati badhe mbelani wong luput? Piye? Aku mbok anggap ora ngerti perkara iki. Kakang Dipati minggato.
kowe Gandamana. Oh. Dewangkara kingken lir manguswa kang layon Gandamana sira Surasekti sira Prawira nyatane bisa waluya jati-jati temah nirmala tak kira lair batin nggonmu ngaku dadi siswaku nanging jebul mleset saka pangiraku kasekten kanuragan ingkang ndak paringake marang sira malah mbok gunake kanggo ngorek-orek raiku rumangsa dadi wong kendel nganti kliwat kekendelamu. Kowe dudu Ratu Ngastina, kowe dudu panguwasa Ngastina. Nanging kowe wani midana marang Haryasuman nganiaya. Luwih-luwih sira wani marang Kakang Adipati. Ala tanpa rupa kae kadang werda. Ayo yen pancen isih kepengin golek marem lungguh dampar ke Prabon Ngastina. Sinuwun utahing watak nista kula ngantos nuruti ubaling kanepson ingkang makantar-kantar babar pisan ngantos mboten enget kukuming negari miwah lenggahing abdi paduka pun Gandamana. Kula mboten pantes dados abdi paduka sinuwun. Nyuwun lumunturing sih pangaksami teksuraning patrap kula. Nadyan tetaunan winelek ing reh piwucal kautamen saha kaprawiran saking paduka sang minulya. Parandene kula babar pisan mboten kuwawi ngluhuraken asma paduka kapara. Gandamana malah duraka ing patrap. Kanthi menika sinuwun kula ngrumaosi mboten pantes dados siswa paduka. Dene kula sampun kumawantun tumindak nuruti kanepson kula tanpa enget dhateng kukuming negari. Kula badhe wangsul dhateng negari Pancala. Namung piwucal-piwucal paduka mugi dados sangu pecah kula sinuwun. Oh. Punapa ta mira ingsun Prihatin waspagung icil tuhutahat tanpa karya. Aduh, Koko Prabu. Randating sowan rayi paduka pun Widura. Ngantos andadosaken bibrahing kawontenan lan mendah suraing jagat dhateng Nalendra ingkang kula nuwun sewu kirang tinandukaken pamawas. Yama Widura, kowe aja mung waton guneman nanging gunemana nganggo waton.
semune kowe mrinani marang Gandamana lan kowe nyalahke Prabu Pandhu. Kowe nganggep yen to Prabu Pandhu ratu ingkang ora titing pamawas. Lepat jagung pangaksama Paduka. Istunipun walih-walih menapa? Jubriya raos sing manah kula neliti perkawis nika dhateng Pringgondani. Aduh, sinuwun. Jebul perkawis menika saking damelanipun Harya Suman. Nawala saking Prabu Trembuk ing Pringgondani ingkang dipun aturaken dhateng Paduka dening Harya Suman sejatosipun menika sampun damelanipun Harya Suman. Kok Syandi bisa nerweteh ngucap kang mangkono? Nggih. Purwa Madya Wasana kula sampun meningi wiwit bidalipun Harya Suman ingkang Paduka dawuh memanuki lampahipun Yayi Gandamana, nanging Harya Suman mbeta bala pitung bala gelar sikap gegamaning yuda handingine prapta ing negari Pringgondani kanthi nyerang Pringgondani srana sesideman. Mila Yayi Gandamana ngantos katriwandan inggih labet saking paekanipun Harya Suman. Aduh, Koko Prabu menawi kirang pitaya monggo kula aturi naliti malih nawala saking Prabu Tremboko. Saha kula aturi niti tandha asta Paduka. Oh. Sinurasa Surasing Kintaka tinonton saya cetha wela-wela melok tanpa aling-aling. Tandasta gaweane Harya Suman angles bebles tandhesing nala matrenyuh. Aduh, Yai. Oh.